Uun. Nah, neno tak den tak kena rindu kita ngono ya. Nah, karo ngadeg, Nduk. Uun. Nah, ya. Nah. Ya. Nek sing nembang Uun, wah, sing nyuling saya banter terus. Wah, ya. Ya. Monggo Mbak U. Iki ya guru sinden kok ya telaten men to kowe ngopeni cah cilik-cilik ngajari nyinden Uun. Nggih. Supados kesenian tansah ngrembaka. Oh iya. Para nyata pancen ya kudu ngono. Kudu enek sing mandhegani kok. Medion kuwi aja nganti kekurangan bibit-bibit sinden gitu. Betul. Lek dalang akeh. Medion nek dalang akeh ta? Sinten Pak Baktok ya? Oh. Coba Baktok. Lah ya kudu dipupuk generasi-generasi waranggana. Nggih. Dalang iki akeh pirang-pirang urung ning isi kono. Wah. Dialang pirang-pirang urung ning nggon krawitan ki sinden ya ngono wah ombyokan. Angger ngisor meja ana ing krawitan to wong krawitan ngisor meja disogroki mak brangkang-brangkang ngono metu sinden. Ada di raya. Saking akae. Ya, diaturke Pak Mas Yudi juga Partai Golkar mungkin banyak sekali yang monitor lumantar YouTube Mbak Uun. Nggih. Ulang tahun Golkar, pokoknya ngebaki jagat. Nah, ya. Nino. Yo, nanggap siki. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake aden wis kumandhang ayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi padhae agama limang waktu kudu tansah Yo, dangdutkan bro. Angelia Maharani.
Salat sayang tingadeke